sayangku kang dadi ati iki datan bisa lali lingali saya kelingan lamun kelangan sumpengku kembang tresno saiki ning ngendi kamu manis tresno sinimpen ing dodo tangisku sira angguyu bungahmu dadi esemu tangisku dadi ngenesku panetyaku dadi kabagyaanmu wis kinodrat dening jagat lewung koncatane wuyung bingung do sayangku sayang tresno sinimpen ing alhamdulillah lah apa wis metu mbur sore-sore wis metu heeh ayam mlebu lho lah nggih metu kok kon mlebu iku oh gak entuk yo gak entuk kene kowe roh ibu-ibu sing ning ngarepe apa ora lah apa bareng dagerane metu sing cilik disawang kok adohan ketok barek iya lah bareng sing gedhi disawang iya kaya apa cik ibur alah aku urung ngomong urung kaya apa kaya sing di ngono mbako iku lho mesin mbako cangkem melek lah kok malah ngelek ana wong kene nek iki ora nggo mesin mbako lah apa mesin rajang iku to iya duk lah mesin apa kowe kombi kombi nggih monggo ibu-ibu sok nek badhe ajeng ngedos ajeng panen lah kombine teng mriki nggih kok mok tawakno untum pucet ngono kowe sing ngomong dhewe kok ku yo ngarani aku elek lho yo aku ora ngarani elek aku mbuarik kaya mondi mok arani alah bur jabang bayi aja kaget kene lho lah iya jabang bayi aja kaget lah apa lho lah kowe kok iso ngarani kaya mondi ku lah iya kowe berarti mondi ku sing ning bintang film sing ngomong sapa sing ning TV ora lho lah mondi ku mondi singkatan nek apa mondol gedhi rupane kaya kira-kira sing mondol iku sing ngendi alah engko tak fotokno Mas kok mok fotokno alhamdulillah ya Mar suwi ra tau rene mara rene ning desa Karangsari dukuwe Mbrabu ayo alhamdulillah kangen aku karo wong kene Mar ambur aku mau dandan ning mburi wah kowe ngono ning mburi aku ning mburi peh bocah cilik barek sing rubung cah cilik-cilik cah nom-nom jelas lah iya aku ning mburi ya ora kalah lho ke berarti ning mburi iku ngluwehi aku dirubung aku dirubung ibu-ibu mak-mak sing ngomong sapa lho lah ning mburi dirubung sapa semut wong awak amene gedene nek ame kowe berarti saurunge mangkat awakem kuru bareng ning mburi rubung semut bededek semene gedene aboh kabeh ning ya ora apa-apa sowan rene ting daleme Pak To nggih Bu Pak To kalih Buti kok Pak To karo Buti ora roh aku iki sing komplit no Pak Yanto nggih Bu kowe ku nek kliru sithik di Yulianto ora dibayar lho lah ya Pak Yanto gak oleh kon ngimbo Yuli lho ancen jenenge sing asli ya ngono lengkape sing ngono lah Yuli apa Anto ya Pak Yulianto hah Pak Yulianto wong loro iki berarti kok wong loro piye lah Yuli karo Anto maksude iki lho sing lanang iki lho
Pak Yuli apa Anto? Pak Yulianto. Yulianto. Heeh. Sunat neh. Duh, ra entek, Bur. Acarane kitanan. Anake. Didongakno putrane. Heeh. Ya toh, muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin. Ya, lehmu ndonga piye kanggo bocah sing sunat? Heeh, muga-muga ya dadi bocah sing pinter. Amin. Migunani tuprap bangsa lan agama. Amin. Muga-muga ya dadi bocah sing apik. Heeh. Iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong Amin. tuwa. Tak juatas kowe. Lah apa? Bisa seger waras mokol mikul dhuwur mendem jero. Omongan kok gambleh. Bener nek ora tau sekolah ya ngene. Kowe ngenyek. Lho, aku ya bukane ra ngenyek. Aku kok ora tau sekolah, banyu sekolah kok aku ora sekolah. Ya ora iso ambur. Lah ora iso. Lah banyu sekolah. Banyu nek diadahi kendi, Sekendi banyu nek diadahi kolah. sekolah. Lah iya aku sekolah mosok banyu ora. Apa banyu sekolah mosok aku ora. Maksude ngene lho. Apa? Mikul dhuwur mendem jero asmane wong. Di atas kowe. Apa leh? Wong tuwa mok kon mikul dhuwur mendem jero. Iku ndongakno aku ya mbur. Dongane ya sing apik. Lho, lek ora wis apik. Wong tuane mok kon mikul dhuwur ya nek anake jah cilik. Kuat. Mikul dhuwur iku maksude njunjung wong tuwane. Kuat nek wong tuane cak aku. Iya ya, ora kuat ya, Mbur. Lho, wong tuwane loro iku lho, Mbur, ben supaya piye namane ben harum. Kei minyak wangi darah harum lah. Kok kei minyak wangi ku Guyang sak deligen darah. nek iso iki masyarakat Brabu. Heeh. Kaya khususnya sing mang lho. Pak Yulianto. Pak Yulianto. Iki jenenge ben iso pol dhuwur, ben iso pol ngarep ngono iku. Pol dhuwur. Iya, Gen iso dhuwur. iya. Unggah non dhuwur gendeng. Alah. Suwe-suwe omongan karo kowe kok angel leh. Maksudnya ora wani karo wong tuane, iya. banggakno wong tuane. Banggakno wong tuane. Muga-muga ae ya Mas. Rene kangen karo wong kene. Iya. Kowe karo aku nyanyi lagu sing anyar. Nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Lagu ning TikTok sing anyar ah goblok. Anyar yo akeh. Apa? Lho lagu anyar yo akeh. Denok. Kowe yo iso. Alah decil lah. Lagu Denok. Denok to. Nyanyine Nyanyine sing lagu anyar Denok. Nyanyine sing ngene. sing Sayangku iya. sing ayu dhewe ya ta ora? Iya. Kadingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora. Kowe nyanyimu malah teko blarak-blarak iku. Denok kupingem bobrok kok Mar. Lah ya Denok lho sing mburine Alah rungokno ah. Jah sekolah kok kupinge datar. Sayangku bener ta ora? Bener nek iku. Sing ayu dhewe ya ta ora? Kadingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean. Kowe iso? Duh, aku yo iso. Jajal Sing Denok. bener iku sing ngene lho, Mbur. Rungokno aku. Iya. Sayangku. Ayo. Sing ayu dhewe. Bener. Kadingaren tindak wae. Abane entute sapa, Cah? Lah kok malah katut. Lho, ya ora ngono, Mbur. Gak. Sing ngene lho. Sing apa? Sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak usahake. Lah yo diusahakno numpak taksi ngono. Numpak taksi. Heeh. Tapi nek sing numpake kowe ya ora muat, Bur. Kowe karo taksine gedhe Lagu kowe. sing anyar Sing anyar nganggo musrik. nganggo musik. Hah? Musik Nganggo musik. dikake musik iki. Ana musike. Heeh. Dram-draman. Sing piye iku? Cek tak. Cecek dasem. Tak. Tak. Cecek dasem. Ora ngono. Cek tak. Cecek dasem. Kok jejak diasem dhewe ngono. Iku lho. Alat musik iku ora ngono. Iku jenenge drum. Lah iya. Nek sing ngene iki. Ah mijeti bapakmu iku. Ngene mijeti pakanku lek. Lah apa? Iki jenenge organ utawa keyboard, Paino. piano. Lah iya sing orjen Paino jenenge. Nek sing ngene. Alah iki kukur-kukur gudeg iki. Kok gumah? Iki gitar, Bur. Digendi. Iku ket biyen ah. Ya. Gitar suarane. Heeh. Piye, Ce? Teng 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 teng.
Mosok mbokku meteng neh. Lho, gitar kok suarane meteng-meteng iku. Oh gak? Ora. Ana drame. Heeh, dikasih Ayo. dram-draman. Kayak drum tas. Asik. Asik, Krido Mudo. Ha! DJ Mister. Ha, cetak-cetak entos. Hobra. Heya. Asik. Ha. Hoba. Iya. Asik. Bur. Kowe nek obah lelo naik. Lah apa? Panggunge iki lho ya gayik kudu rubah. Masa lebar. Lah wae semono gedene obah. Panggunge melu obah kabeh. War. Nek ora tak cekeni malah rubah. Iya cekleni. Joget yo joget sak wajare. Iya enak drum-drumane Kok kok. enak dram-dramane. Ayo Mas, dram-draman Mas. Nyanyi wong loro. Yo. Kicau mania. Iya. Kicau mania. Woho. Kicau. Iya. Alah. Kok aku nyanyi kowe kok ora nyanyi ku? Kudune. Lho, nek aku nyanyi ku dampingi. Ngono. Iya. Kowe gak ngomong kok. Kok ora ngomong piye leh? Iya. Ayo Mas diuntir Mas. Watir sayang kuning kowe ra iso. Kita emang ana kak bedok gak endi lho ta. Gak apa. Bakal tur ora bakal mundur. Angkringan meraini lek buka. Nembus tekan kayangan tubuh suaramu swara tangismu ora bakal luntur autan mangsi mukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso anteunan lagu nyeritake dene rasa sayangku sing tenang ojo kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mundur Damar konyek. Krido Mudo Tetep Jaya Selawase. Dipun pimpin dening Bapak Sigit Sungkono. Junet mangan-mangan ae. Bunga nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal luntur lautan mangsi ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso
Diaturi apa meneh pisan ya sekarang ngenteni bendaramu. Diaturi apa, Bur? Lha mbuh. Awakmu pengen apa? Ya. Diaturi ku tali kotang. Tali kotang. Iki sekolah mikirno kotang barang. Normal, Bur. Normal. Kenormalen nek kowe kok. Aku diwarai tukang syuting iki lho. Sapa? Sing ngarep iki. Hobi iku panggah kok iso. Apa? Lilo jare Mas. Diganti lilo ae, Mas. Diaturi lilo. Spesial kanggo Al Rabi'ah. Lagi tersakiti piye kok lilo? Ketoke ndara iya no. Mulane aja ngeslot ae. Tinggal wedok am kowe lah. Korban. Yo. Karo ngenteni bendarane. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis kaya ketiga nanging sliramu ra kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci rambo jaga malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nanging abot ning ati nanging atimu ra lakon duweni lilo atiku wis lilo nanging sliram murah kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya joget ta man ae man joget man awas mati sing apik man wis ora kelingan jimu mung marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung nanging sliramu ra kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah
gandeng riyo liya ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nanging abot jroning ati nanging atiku ra klakon duweni lilo atiku wis lilo nanging batinku lara banjur saiki kuwowo kowe malah wis kabotan tresno dagelane ketambahan sitok. Dawuh. Pripun, Gus? paman dalam panjenengan paman Nggih, Nun. amargi enggal sakmenika kula dipun utus Kanjeng Rama ing Parikedah madhep pinangka senopati wonten ing kraton Mojopahit. Mila kanthi menika panjenengan kekalih kedang nderekaken kula. Nggih. Saniku uga monggo-monggo derekaken.